Jagone Kembang Joyo. Ya ini bahasa Jawa tapi pakai bahasa sampun kanthi panampi kula dumugi dalam perkakang Gusti mung saperlu kepengin urusan keturunan nuwun sanjata pitulungan perkawasipun kakran peksa menawi pati kalban menika sampun cukup karena tumindakipun kakang Sumari mangkala pawaten kakang tapi menawi Sumari menika sampun mani jumeneng dados bupati wonten Kabupaten Pati. Adi Sumari menika sampun ngerdatangos terus banjur kesani kita di Pati. Santawis kula badhe pados panusen badhe nuwun pirsa ngabul niki. Oh nggih boten napa-napa niki namung ngapunten menawi panjenengan ngersakaken ngaso monggo mangke kula ingkang badhe ngemutaken malih Adi kula Sumari. Oh ngaten niki. Yo tak